Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Mun 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Najjar an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas samaniyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae samaniyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samaniyata asyara. Qala dawu sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah fi. Ma'aqab ta ora iso ngekeki sanksi sira man ing wong aso kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalem sira. Bimisli antutia kelawan sepadane yen tono ati sira Allah ing Allah fi ing dalem akhika. Wadok lan ngletakno sira amro akhika ing posisi dulur ala ahsani ing atase posisi paling apike akhika. Hatta ya diakasi kok teko ka ing sira misangi akhika apa ma perkara ya dibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tagunnan lan aja nyangka temen sira di kalimatin kelan kalimat. Kharajat kang metu apa kalimat min muslimin saking wong Islam, aja mbok sangka syarak ning elek. Wa anta halate sira iku tajidu metuhi sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian. Kowe metuhi mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana Jawa. Nah, iki kuna maknane nggon tanggungan maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno manane napa nggih. Napa berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man itu maring pira-pira curiga. Fala ya luman namangka aja nyangka temen sira man ing wong ada kang ngeleki sapa man bihi kelawan iki laman arodo. Nafsu adzona ing. Mun kula maknani sitok-sitok. Sing ngene iki sing kula sinau kula sakniki nembe pas jus 3 niki. Sinau saking 3 kula tumbas pas teng Mekah terus kula teng Mekah niku April lah sakniki April Mei Juli Agustus September kula pas sinau kula pas jilid 3 intinya ngene Sayyidina Umar itu seorang khalifah ini perlu dicatat ya seorang napa khalifah tahu preman yo tahu terus jadi penderet Nabi kita tahu kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah setelah jadi khalifah hubungan sama orang lain tentu legal formal misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi apa? Sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten nggih. Wa do amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai kula saiki ya kiai. Kiai ku kadang karo santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid. Santri ku nak seneng cawe wedok anake wong melarat. Jarene. Gus kula nabi rabi mbek anake wong melarat. Wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong melarat. Ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok niku mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi sakake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah. Sakake wong melarat iki ibadah. Tapi nek dilakoni nentang wong tuwa. Nentang wong tuwa itu dosa. Ya jablon ge enak. Kowe komunikasi kok sepihak. Ya pancen sakake mbek wong wajib, tapi aja becak iku tok. Kowe nek arep bisa mlarat sakake wong tuam. Mergo wong tuam wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih. Iku akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, Gus, sakake lah iku ya sepihak. Sakake subjektif. Kowe ra bisa mlarat kan mergo alasan sakake ta iku. Tapi kira sakake wong tuwa. Mergo kere entuk kere, wong tua ora pensiun, paham nggih? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih, kuwi ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tua benang pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki crita hukum.
Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nek ana santri seneng wong sugih, anggap bae pemensiokno wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah nek saiki santri seneng camarat, anggap bae denurani sakake wong larat. Jadi bener. Paham nggih? Nah ana kiai tertutup atau metu kamar, anggap bae dari maksiat. Asing ketemu anggur wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Jadi urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wadok amro atika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Sekamane cara bahasa gampangnya husnudoni cara romanto dari agama nak suka iso syukur larat tetap. Ya iku ilmu kepeksa lali yo. Yo paham to lho. Ya nak itu kali ilmu iki padha ana nak santri sithik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumrambah. Kok penak terus. Tidak dari ikhlas akeh dari apa? Sumrambah. Ora tau keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nanti dawuh sing populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khair. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairan. Wa in asobathu darra sabara fakana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai tadi Nabi yang terkenal dawuh sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang mahram. Mungkin nyongkokku dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono hisabe. Paham ya? Husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono hisab. Tapi nak husnudzon keliru ono. Hisab itu jenis fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Sakjane bengak-bengok sarap. Aku luwe apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu kok ada kasus-kasus zamanan. Masalah nih. Lah saat ini wong niku penyakit itu. Lha kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula ingin ketemu beberapa tokoh yang Rembang karena waya pilkada. Rembang ini waya pilkada juga ada pelantikan menteri tadi. Sekarang wong bek suudan. Kiai sing lunak-lunak ning omah jare kiai ra pengalaman. Ora ora njogo. Sing kluyuran jare kiai mafia. Ora tau bener. Niku setan. Wong sing ngomong lho napa? Jadi kuno Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman taruh jopo. Lah kok sing itu kok widodo mafia. Ora kok bener, akhirnya ora kok bener. Mu setan sing ngomong napa? Setan. Mbok mukmin dikhusus to iki. Sing kuno anggap kusuk sing itu anggap meluaskan cakrawala napa? Soal hakikate ora ngerti kok nek siapa. Nah mafia tenan ya karwane. Lho boten iki ten. Kula niku ingin ketemu beberapa kiai, termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusyuk, sing soleh. Nggih gadah santri kata. Tenggen kula nunani. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin godho ulama kon selingkuh. Terlalu jorok, kon selingkuh terlalu napa? Jorok. Tapi ulama digoda tahasud. Tahasud itu dimulai dari suudzon. Dari dimulai napa? Lah saiki sampean pikir. Niki kula nyontokno sing kasus nyata saja. Dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa. Kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil.
Ketika kiai dengan cakrawala luas, tentu punya wacana dakwah yang luas, termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nek kiai sing khusuk akibate musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusuk dia ikhlas, tapi prestasinya dengan tongi dhewe ngimami. Sing tok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe sungdon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik mbak anggap ra pengah. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Enggak sing Bil Hikmah dari cemen ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Makanya dari Sidina Umar, wadu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini mau jadi fitnah. Ya, ini mau jadi apa? Fitnah. Nah, kalau nu anggere esuk nggih sinau dalu nggih sinau. Mungkin anggere jam 7:30 itu mesti kula teng pasar. Mungkin badhe niku jam 8 mulang teng sana. Ngomong nggih kan. Lah iya lek Gus jenengan maksude ku piye? Maksude piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nah, mulane sareng kok masalah tenan cangkemmu. Ora omongan kan sengake cangkemmu. Atas nama ngalim ku layak mulang ning sarang. Atas nama awam ku ya delok anak-anak ning pasar terus klirune opo? Berarti jenengan kok kadang saenake dhewe sana. Arah aku kan pengen gofur di bang. Kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Nah, aku roe pangeran gofur gampangan. Nanti sebenarnya mlebu neraka. Aku mlebu swarga. Wedi tenan. Wah, sepunten iki ora rata sepuro. Mandi kowe tekem latih ambek atim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Ya. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kulo nu istikharah bolak-balik. Gusti kulo nu saya ini khusuk mungkin dari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nek nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabi ya. Nggih to. Kategori napa? Ajnabi. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabi ya. Bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabi ya. Haram dilihat, haram dinikmati. Kemudian diraba-raba malah mesti napa? Haram. Tak alamat terus. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe wedok iku nakal. Nak takok yo ramah, nak ndekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong saleh gak didaya tarik, wong zalim didaya. Mulane Nabi nak dawuh nyakang ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon ngeduwi apa kon ngancani apa kon menes ora jelas wong ngendikan an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang ngoten, kula bolak-balik matur. Nek ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake lagi diceluk ning diwarai qiraati, diwarai ikra. Tak dirabi wong nakal langsung diwarai domino. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono hisabe kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Mboten wani Gusti kula katut nakal. Ulama aja kalah katut misalnya gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi. Repot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, fidari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan termasuk al mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo warsito harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat. Atau ke jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan
menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro syarif? Iku mesti barokah politisi sing ngijek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang napa pornografi. Mestine wong kathokan cekak ya bebas, bihanan tok nggih napa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun enggak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, sehingga pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelah, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi ora ya laba atau margin laba. Lah umpama ora ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go padha. Ora ngasih lo duit ngentekno duit ada gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nanti ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya apa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham? Soal kita enggak wajib, enggak wajib, kula sebenarnya ini buatan wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki rawan selingkuh, mbok doi ra ono sing enggak. Jadi masalah harta, tahta wanita itu mbok doi ra ono sing enggak wae, mbok pareki rawan dah. Kowe sebenarnya jadi kiai gede lho, kok terus ana rondo-rondo sering sowan konsultasi. Ya pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkah Mbak Malin apa boten Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin riyen. Akhirnya di istikharah, patutnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira-kira rasa di kiai gede rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang an-nisa napa? Termasuk masalah kekuasaan ad-daulah. Ar-riyasah. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Piye wae Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngubah nek gelem kumpul. Piye kowe iso ngrubah lonten nek kowe dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Riyen nak putrane Ki Hamid Pasuruan gadah Gus Nasih, nak Ki Jamil digadah napa Gus Mek. Kula nu wak keluarga lho dadi ngerti. Memang itu masalah enggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo enggak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadatane tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat syahadat. Kalimat apa? Syahadat. Sampai secara bahasa saja dirubah. Sunan Giri protes. Mergo dekne wong fikih, Sunan Derajat napa protes. Sampai pas gawe wayang Tengkul si protes. Iku mansawara suratan pokoke udziba, pokoke gawe gambar mesti disek. Kanca Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nah wayang Tengkul itu haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media gak. Baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukiran timbul niku pas gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare gak urip. Padahal jare mbah gepeng tok wis ora urip. Rata kok ketok mbah gepeng tok wis uga. Lha boten niku cerita betapa dulu itu ada mediasi. Lho
Kula nate cerita teng ngaji niki menawa sampean wae eling bola lima kula nate cerita. Abu Yazid Al-Bustami saking pedene ning pangeran nate tanglet Gusti. Kula nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok takem bu swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane sinten? Bodene pede sak kelase dekne potongane ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dari roken bareng gak swarga kelas teras. Monggo dapur. Mulbune swarga liwat sabar. Liwat jalur napa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau liwat sabar kok. Sabar ditetir ngono kok betah ngono tok. Mari. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe sebenarnya ning swarga kancane si A. Sale kancane Karmen wis pokoke jeneng Jawa. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu, sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah, ngipiku salah. Pas balik kanan diceluk ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Cocokan. Kok iso kakuanem kok ngomong. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar napa. Tapi niku kula dawahi, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Sing separo tugas jenengan. Kiai formal tekan nang batno preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya yo ngode waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Didelok langsung tobat kabeh. Jadi satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ana Sunan Derajat Giri, ana Kali Joko. Era sekarang ana model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Wong sering keren karo Gusmi cocokan keris mbek bapak, model-model bapak ora seneng keris lah mbek Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurda-gurduki dua beli. Paham lan kula bae kiai syariat lan yo mari si kiai syariat ki ora ana dadine ngeten iki ora jelas. Paham ge dadine ora jelas artine yo mau nyekseni padha ono gunane. Di kula ono ambek wong Mustofa ya hormat, ambek wong ra jelas karo mantu hormat dadine. Ini iki cerita wadok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi terbaik. Wong mukmin kok ora apik piye? Sampeyan saiki tak bedheki mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir wae elek, mesti sekuler, mesti wong pacaran. Tapi mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane ditambah mahasiswa sing kuliah sing pacaran. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Tidak ada kuliah nggak ada Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran mbok arahi. Ngono niku pangeran ra kena diwa. Nyai puluhan tahun ru mesti lho di prestasi Islamno wong. Sing bocah gendaan malah di prestasi. Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Nah, aku takoki, lha hukume pacaran sik iso haram. Lah hukum, tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayate pangeran, haram ke hidayah itu nak pangeran kan padha wae. Paham ta? Hukume pacaran yo haram. Tapi dene Islamno wong ya apik. Pacaran nek haram yo gak masalah, kok haram campur ngeke hidayat nak cara pangeran mboten apa? Mboten masalah. Yo contoh gampang kula bolak-balik nyontokno. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya palumah, ya. Wong tukang jagongan ning dalan hukume piye? Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau ora ana wong ning dalan susah lho kecelakaane. Nggih mboten. Pangeran kok warai, paham? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ada emergensi, cepat tanggap, paham ya? Sedurunge ana polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ana hikmah wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, ana kecelakaan. Ana pengiran dikandani ke arah aku, mulane kadane malaikat ini alamu malah salah, ke arah aku. Aku pengiran kok bukan. Ku contoh-contoh betapa kita mau tinggal bersaksi. Bahwa urip mau nyekseni tok nak pangeran kuwasa, pangeran Rahman. Pangeran mumpun ngoten mawon rasa kakean tingkah. Rasa monis sanasine tak wong zina haram. Lah nek hukume wong zina kok mesti sul khotimah ra mesti kadang rahmati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat.
Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedhinge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedhinge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Ham. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso paham itu disebut la salah kamnal amrin apa syai'un aw yatufa alaihim aw yu'adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham ya? Mulane sakniki mulai latihan gitu. Wis ngaji ini latihan husnudzon. Latihan apa? Husnudzon nek butuh latihan aja. Sarati drengki yo husnudzon kok butuh apa? Barang apik kok butuh latihan. Nah elek pinter dhewe. Utek nek elek lho, dijak apik kok butuh apa? Utek nek elek dijak apik. Latihan. Elek rasa kelas bener ra karo. Utek kok nek elek. Nah, kurang lagi ya gitu, pelajar. Gua dia ditamu, ngoten ku. Ya cilik sing drengki kok niku. Wah, nggih nyebut jeneng lha nggih, saiki gedhe sadinut, gak kena dinut. Nggih gedhe pancane pejabat terus dhuwit tok. Masa iki gedhe ora mesti diridani pangeran. Jago nggih, nek saiki cilik ora mesti ya. Padha wae. Cilik ora gedhe ora mesti diridani pangeran, cilik ya apa? Ora mesti. Tapi kan mungkin gede parak subhat, dia gede parak subhat, dia parak drengki ya, menen bodoh ya. Subhat ya mari neraka, drengki ya mari apa? Siapa gue? Nah, sarjinan seperti itu. Aku orang mau ditunya, karena ditunya. Aku tak polal buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi rodunya karek duwe itu. Ditunya pangeran. Sak aku ngaji Quran ya faluma biasa. Mana ngaji Quran? Kitab yang bawa coba. Lah ada ngaji Quran, kitab gitu. Quran belum ya faluma ya, saya wayah kuma yurid. Paham ya? Apa ya faluma? Ya. Ya faluma koni sapa Allah, mak ngopo ya sak kang dikersakno sapa Allah. Terserah pangeran. Pangeran kok saenake dhewe, ya kudu saenake sing duwe dhewe rasa enak, sing duwe diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi, apa meneh? Pangeran diintervensi. Enak bunga-bunga kanjeng Nabi rasen kanjeng Nabi. Pengeran di bodimu. Dari donga masalah di mana apa? Pengeran. Tidak donga ora lek. Pengeran di apa? Ora apa-apa. Wong terus wadok. Ini kita nari nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yati'aka min huma yahdifuka. Waman arada nafsu li Tuhan fala yaluman man asab. Waman kata masirahu kanat al khiyara fi yadi wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Tak ismong urip sira fi aknafihim ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatun fir raha wa udatun fil bala. Wa alaika bis sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Siti Nomah. Wa alaika bis sidqi wa in qatalakan. Wa alaika lan netepono sira bisidki lan kejujuran. Wa ing kotalaka senajan to iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrad lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Sangga kata ta'arrad kados tata najali inti ta'i dibang setunggal sima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mah. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan ojo takok sira utawa aja masalahno sira amma sanging apa wae lam yakun kang urung terjadi apa mah. Mergo fa inna fi makana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana sing wis terjadi suhlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mah. Mriki ben keduman kabeh sing pindah sing dinali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup kedune. Kalau ada ni, semula wa akhrajal Baihaqi. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib ni. Sing pun kepake. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin. In sarroka antal haqqa bi sahibaika fa akthir al amal
insarroka lamun bungahno ka ing sira apa antal haqqa yen ton nyusuli sira maksude berposisi sira sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bisa hibaika he Umar nak kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar nggih maksude hibaika sinten Kanjeng Nabi mbek sinten Abu Bakar fa aksir mongko nyendak sira al amala ing angen-angen kowe nak angen-angen jaga akeh jogakan tingkah wa kullan mangano sira dunas sabu aja sampai warak wa aksir lan nyendakno sira alizar ing sarong iku jamaah tabligh kaya PKS singkrang iki dalile jamaah napa warfa sinkronisasi warkok niki sing ditiru wong sufi-sufi lha niku kan bar bakat khalifah warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah dadi nak klambenan wis setengah suwek setengah rusak wah nggih sing angke-angke kaya lakoni warkok jubah apik kan nyuwek ben ora kedunya sandal ora oleh anyar wasif lan jahit sira anak-anak sandal dadi klambine suwek sandale suwek macam warkok alqamis wasifan itu lagi talhak bihima, kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wis gak ngarak lakoni. Iki nasihat Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kada fikansi. Wa akhraja Ibnu fil khilya an Ali radhiyallahu qala. Iki cek nasihat Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyaksura maluka wa waladuka walakinil khairu ayyaksura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian gua ayak sira ento ada apa malu kadunya sira wala duka lan ana sira walakinil khairu tapi nek kaapian gua ayak sira ento ada apa ilmu ka apa ilmu sira wa ilmalan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira dan iki sing gedhe kula terangno sing niki masalah jahit sandal jahit apa nek kuat lakoni nek ora ya wis sing warga melarat merasa diketono wis ketok matute nak dadi khalifah ben gak sombong klambine suwe lan aku ora usah suwe wis ketok melarat dadi ora usah suwe ben wis ketok melarat paham yo wis ketok sementing niki wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi wa antubahiya lan nyento bangga sira do bagani sira anasa ing manusa bi ibadati rabbi kelawan unsur ngibadah ning pangeran sira niki lakoni tenan kene sampean kepengin selamat iki lakoni tenan mubah bil ibadah ini sakniki pun tak wau kula nerangno pokoke dua inti siji wong Islam kelangan masalah husnudzon mergo dia penyakit napa suud nomor kali hilang kebanggaan terhadap ibadah misung mari wong Islam hancur hilang kebanggaan terhadap napa ibadah lha wong kiai bendino iso asik mbek maca tasbih maca tahmid lho kenal SPC kok bangga kenal bupati napa bangga mukruli tamu nek mergo kenal bupati gubernur santri ini ya podo ini bangga bahagia ini mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan sing gak sombong bahasa Arabnya nama mubah. Niki kelangan kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga. Kulo nu boten krana drengki. Umpama suatu saat kulo ditebir kenal presiden, boten ngarah bangga kulo tambah kaya bangga kulo kenal santri. Nah sampean ngomong, itu kan utopis, Gus. Ndak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah orang itu berarti kumprung. Berarti ora pati Islam dene. Perlu dibaptis menah. Misalnya ngeten nggih, tauhid iso dilatih dengan ilmu. Misalnya misalnya sing kulo ngalami sak kulo. Kulo niku nate di kakak waktu bupati. Kulo setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya lho Gus ndak iso tenan Gus wong ora bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga aku sing ra iso menen tak terang. Carane wis gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misalnya aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi kan. Aku eling, kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso napas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku bisa melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya dengan Allah. Ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah lah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku bisa bangga be liya wong per detik otakku wis ngono. Parah temen.
Wah, ya nak ngono yo iya lha yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe dilatih ulama kok malah takok, utekem. Paham? Wong-wong wis kena hijab kabeh, sampai jangkal wong kenal Presiden Rabaga kelompok. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora anti tapi dia nanti keliru drengki jenenge. Paham ya nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal Wadon Bangga, kenal Menteri Rabaga drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen, tempat sarana untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojo anak nomor sekian. Lho kalau kan iso bangga piye? Mulane Quran iku nglatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat zat sing maringi rezeki kowe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong mbok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misale ngeten misale kula ditegir kenal menteri pangan misale wis ora usah utawa menteri kesejahteraan rakyat. Misalnya aku saiki ditegir kenal sakrat setahun. Umurku saiki misalnya 40 tahun. Aku ya tahu marum mbek kancaku ya seneng. 40 tahun ra kenal jaiku ya wis mangan ya wis malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saiki kenal sak jam tak anggap penting bento-bentone wong barang sak jam anyar dianggap penting ngalahno sing 40. Tah, iku aku diutek ta diutek. Mulane dari si finali kul hal yastamil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun ya iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lho gedeng ora oleh bangga. Engko ngono kete gedeng. Gedeng gelem duwike. Malah elek nek yo. Boten selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong Rabaga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula ngutusane bupati nak teng Rabang paling aku ati ngadepi. Kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dekne sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya agar diundang ra tau teko. Kalau diundang fokus kali-kali ra fokus tengah acara kabupaten. Cara nopo? Nah acarane mergo seneng kiai iki gedeng Rembang wis akeh. Aku nang kono tambal sulam paling rapati ana gunane. Lah anak ra teko ya mulang kiai ora mulang. Karo dene kowe kok kutuk-kutuk teronggaman wae wong nganggur. Mesti gali buata tapi itu anak malah ber. Ibadah apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Carane ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiros samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat iso diguncang lewat gempa. Iso dibelah lewat khosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berpijak. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Akhirnya mau isa muni Allah Akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus aku kenal menteri biasa. Ya biasa, ini biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan menteri biasa. Biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama. Ya sudah biasa. Ini seneng kalau nasihati si binali. Wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi. Iku Umar masih khalifah. Marko iku bangga, mergo ibadah mek pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusa tuh bahian nah. Saya mboten banggane mergo kenal pecah. Lho kula mboten ngarah kula ralat. Jemban umpama wala-wale zaman kula ketemu menteri kok. Iki biasa.
Artinya biasa nggih biasa. Lah senengnya seneng, padha waral tamu rogen ya seneng, kulo sederhana kok. Tamune rogen ya seneng, tamune menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh, misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mulane pangeran nek budrak terus ngendikan sapa sing sombong, sing gak nampa kodhok kodarku. Fal yakrut min tahti sama iwarti wis metu cuma nggon bumi ku cuma nggon langit waliat program siwa iku ana golek pangeran liya pangeran mungtung pangeran liya sing belum dadi pangeran ya sapa mudah sekali mulane niki penting nasihat niki wa antubayan nas bi ibadati rabbik ya saniki boten kenal ketua partai wis senenge ra karo awing tegen kula wonten rombongan bis soan muhemen iki antar bosok cerita debat kabeh kula cerita. Mergo dari ibuke pernah keluarga. Nek jaman kula ngene. Nek ke bagas syukur ya apik, Pak. Nek bangga nyambungi aku ya rugi. Apa rugi sih? Nek aku sebagai kenal pangeran, aku sebagai kenal makhluk. Samongi ora gak apa. Ya tapi kula bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu ora mutu. Ya keramat itu penting. Jadi ulama kita keramat. Umumnya mau kerabat tak ngamuk ora. Iku, wonge mutung. Nah kula mboten, wonge tobat to. Lha terus kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham nggih? Kudu dicelup meneh dibaktin. Cara ning Kristen ana banyu kuning, ning Islam ya wonten Islam iki dicelup. Subhanallah wa man ahsanu minallahi napa? Subhan. Ki kuwi namane subhan ora dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan iki dicas, paham kan? Ya ana tepung siale di ulama ora usah, tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas glundrunge. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Itu dilatih, carane nglatih piye? Katene kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran piye? Masalah pangeran wis final. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok mbok bantah piye? Pangeran jadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabb. Kowe kecewa be pangeran yo pangeran dadi pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep pangeran, ibadahku salah yo pangeran tetep. Mulane wong Yahudi ditantang wong Islam, kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabb. Ya padha ibadah kita nggih ngoten. Kula bejeran ngoten. Bahwa kemakhlukan kita itu wis final. Tedire makhluk nak duwe karep jarang kesampe. Ya wis apa. Lho kula niku dadi utang di masalah, tapi kon ngeluh kok. Ya biasa misalnya diutang kepen nyaur di masalah kepen selesai, tapi kula nak turu Gusti kula kepen selesai, tapi potongan makhluk ya ora mesti selesai. Ya biasa, gak kesempatan buat. Kula ora tau kepen dadi wong dadi gede pengaruh kan. Lan wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana ya ana anta ya napa? Anta. Wiridan hikam ngono ana wa ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta maksude Gusti kemakhlukan kula iku wis final dadi pangerane jenengan ya wis final. Lan jare Abdul Qadir bareng nek budhek kan ilahi anta wahdun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur wis final, takdir kula ning ngisor ya wis final. Wis padha viral. Aku iso tiru, ibadahne iso tiru. Sing jelas iku ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya to nek tak baktes iki wae, iku jenenge ngetes tauhid. Padha urip ning kene diurus pangeran ning perantauan ya apa? Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi pangeran ra duwe gawat masalah gak di rivalitas. Wong lasari ka? Paham pangeran napa? Lasari. Mulane wiridan sing tenanan wa antubayan nas di ibadati napa? Kamu harus bagus. Kula mulang banget. Wong kula nek di masalah ekonomi iki. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Nek jam ngaji bojo kula senenge ra karuan. Dari bojo kula niki kula crita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan sumeneng kok pas mulang. Sak urip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Engko nek bar mulang disumpek meneh. Yo.
Mergo tak anggap kula mulang iku wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang wis tak anggap paling pareng pengiran di pas mulang. Mergo mesti bener. Wong pas ngene bener lho. Mosok pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas mulang di korupsi. Nyalon ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener, saiki mesti pas bener. Ora kowe dhewe. Sampeyan ra usah ngono kiai kok kowe dhewe. Wong sing nglakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kulo sering takok jam. Gus, wong sing ra roh kadang anggap jenengan sombong. Lah wong sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho, dekne gak moni aku sombong wis udon salah dekne. Wong aku mau seneng kok, over senengku ngono. Lah karo dekne kurang pegawean hukume aku. Nah, dekne ngerasa bener kon rene aku patut be aku tak sombong dekne tetep tawadhu. Nah, ra sing nek bledek dekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong ku tawadhu sing ora bil ilmi. Tawadhu dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misale kados kula sowan ning gone kanca akrab. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misale kados kula. Kula nu mboten kepikiran blas, ben niku urip piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagal ra iso golek. Zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawadhu kadang kan ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, sarjana ekonomi ra mesti iso mangan, kadang miskin lah, kadang rezeki nangel. Pangeran ora seneng ana ruwet-ruwet mikir ngono iku ra. Mergo kurang ajar, jenenge apa? Sawangane tawadhu tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenengan iso ngekeki mangan, mun iso gak iso bodho di barak panas jos. Kowe jujur ae pangeran. Oh, paham ya, pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogya iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang. Lho mulai dhisik kula yakin lho. Ya ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno ulang. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lah kula yakin mesti ana sing tak ulang. Gampang. Yakin pol kula tak yakin lho. Ora usah foto, ora usah tirakat dosa tirakat mboten nate. Semoga kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngongkon mulang ora ana sing di putu ya. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh ke mamang sing ora bener. Walau nama mamang mesti badal larung mesti ditompo niku mboten angsa. Nggih, kados sing ngiteng hikam mboten angsa. Mesti ditompo, mesti pangeran nampa. Nek sampean kuwatir salah carane ngeten cara hikam. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir aja ngono. Ibadahku ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Ndong nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatut taksir fil ibadah minasyirkil khafi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Gusti kula niki jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantap di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu udah ada ujubnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamal mbake bener ku jenenge ujub. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Mane Kanjeng Nabi nak nglatih donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kabira kasira wala yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnatkan ke kita, nangis atau ning awakmu salah. Kudu yakin. Man kula yakin anu yakin, dosa kula disepuro anu yakin. Lah berarti jenengan mantep bener ora mantep bener aku mantep pangeran bener ora tau bakas awakku. Paham ge? Kula yakin Gusti nak sifate jenengan khairul ghafirin tenan. Ngono tok kula sampeyan ape mati kula ge yakin nak sifate jenengan arhamur rahim niku tenan. Dene sing ra pati yakin nek wonten ditos semriku. Nah kula pun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran mek hadis ku sami. Rabbi fir warham anta khairur rahim.
Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul ghafur. Pemene dosa niku apa? Mulane hikam nak merokokasi pinter. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Manusa ora sampah, lalat kecil. Cara film-film Cina manusa lalat. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran sing di gedung mewah. Ana semut cilik nang akal. Semut cilik sak budi-budike semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang ngadeke gedung. Mulane jarene hikam manusa kadare sepiro. Kok nganti dekne dosa sing kabeh sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane manusa sak akhir agak ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab bi manusa jeblae kok sepiro kadare wis kok nganti dosa sing pangeran sepurane racu ora. Ya kok mau semut cilik nakal ning gedung mewah, mbok berdigatan, mbok cek senam, cek pencilaan, cek ahli jetli, cek ahli kungfu, ndak nganti teng rebono gedung. Paham wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti keramat pangeran nyepuro iku piye? Mulane Abu Nawas wong bodhik, terakhir donga nggih ngoten. Dunuki misu adir rimal. Fahab di tobat yazal jalali. Alasane nggih ngoten. Ilahi lasulil firdausi ahla wal aqwa alam naril jahim. Tapi alasannya kan ngoten. Ya Allah, ketika dosa saya banyak, saya tetap yakin kalau ampunan Engkau lebih banyak. Burda nggih mantan penyair, dia juga orang tidak benar. Tapi ketika dia tobat nggih ngoten. Ya nafsula taknati min zallatin azuma. Innal kaba'ira fil ghufranikal lama. La alla rahmata rabbih na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nek Kanjeng Nabi mlebu swarga wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Mulane teng hikam wonten crita sing kula nut nggih niku crita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga njuk sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kowe ra dosa fa ena ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku ra nganggo. Mau piye-piye di sifat go. Lan kula dadi kiye khusuk nemen-nemen ya Allah. Lah wong awam iso manfaatno ghafure pangeran aku kiye kok ora iso. Goblok ta piye? Aku mau kan untuk teman-teman mau. Wong awam iso manfaatno ghafure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ya udah protes. Kulo mboten ate salat tahiyat masjid. Ya ada kan toko sing ora ngasih. Gus kulo tak ngene-ngene mboten ate kulo. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Ya pentingnya kiai ngene kira ana wajib tak lakoni ya. Ora ana wajib terus apa? Mereka kalau gini nikmati gopure pangeran, lalu maksa sholat tahiyat yo kosel tenan. Kekopiah ya kosel. Lah ora kesel piye wong kula kiai. Bar subuh nyemak babak, bariku mulang ning sarang kok terus opo konan ribet. Lah nek maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah ra karu. Ana kuwe bangun ora ate masjid, urip rumah sapi, sawah, jumatan bisa nek ora tahiyat apa? Aja tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku rata tahiyat masjid kita itu paling gajarannya agak akuah. Maksud kula nggih ngoten, wong awame manfaat toko gofure pangeran. Masa aku kiai ini oh. Lah aku mau diatur wong awam nemen. Bondo de karbo ra karbo ya. Pokoke ana ilmune. Lane jare Nabi sementing dosa gedhe ku aduh, jare Nabi istanibu asab almu dika. Dosa gedhe kok mateni wong zina. Wong sing gedhe-gedhe aduh ora sithik-sithik cara pantau SMS bodohi karpo ora karpo. Bener-bener Islam ku enak lho, long. Muatan nek susu wong berlebihan. Dosa gedhe mau dosa cilik ngrasani wong mok astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarhu wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusuk. Kula matur ngene. Nah cara kula pangeran gawe wong kecangkeman kok wae gedhe. Umpama wong sopan kabeh kok jenengan donya rusak.
Loh sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim. Bahasa itu lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat. Bahasa wartawan buka penyakit apa? Masyarakat. Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan. Itu ya tahun. Iku ra ana takbihul masihat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabu zina innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Ciri utama Quran nak welek dielekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Lumpama wong sopan kabeh. Sing lonte ra darani lonte lah kadang tobaté ditampa pangeran. Ora repot. Mulane hukum ya hukum, tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pangeran. Hukume wong sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo ben iku kersane pangeran. Nyatane nek ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan. Lha saiki sampean tak bedheki. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat atau wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mulane kula bolak-balik matur, kula nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taqu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lidzalim anta zalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barokatul ardi selagi wong zalim ijek darani zalim. Jadi kita harus tetap kita arani lonte. Bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa-bahasa untuk yang zalim tetap kita katakan zalim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai jebule mau pira lho. Wong anti lonte piye wae masyarakat mergo ngecap elek. Engko nek ana kawin di luar nikah di anak iku anak jadah, anak haram. Iku sok ben ibuke iso ditampa tobaté nek wis mati dipateni anake. Omongane masyarakat yo keliru. Keliru lah tapi sementing wong dadi anti zina, ben keliru Allah. Sementing dadi ana wong anti zina. Iku sementing ra iku lah. Lah soal omongane masyarakat keliru meneh masyarakat kadang kiai ngomong yo keliru, ora masalah keliru ora usah bebakan, paham ya? Lho soal akhire omongane keliru masalah lah, sementing wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kalau aturakan. Ini wadok amro akhi ka'ala ahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita anggap ono hik. Kita tetap ngandani anak-anak aja ning dalan-dalan. Kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah nedir wong di dalan-dalan yo keben. Nyatane mereka orang yang tercepat nek ana kecelakaan. Nek ana wong kecopetan mereka orang tercepat sing memberi pertolongan. Pergi terus niki kapan-kapan dibahas malah terus. Kalau terus akan sungguh sih. Wala yakilla amalun fi taqwan wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Ini termasuk. Wala khaira fid dunya illa li ahadi rajulain. Rajulun adnaba dzamban fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken. Wala yakillu lan ora dadi sithik apa amalun amal fi taqwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggep sithik apa ma perkara yutaqabbalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap sithik. Ini penting kula aturaken aja sampai pepeh ana amal-amal gedhe kenyepelekno amal sing cilik. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Jumat. Nyata. Kula contohaken nggih. Sak top-tope Menko Kesra sing diplot mensejahterakan Pak. Iku umpama entuk sumbangan 50 juta, misalnya saiki bahak untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misalnya. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe dhuwit 50 juta. Aku wis tau urip 40. Mungkin pas kelahiranku diutangi tangga 20.000. Mungkin dhisik aku gak cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tangga beras 20 ki. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kokes. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mbek pejabat mbek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditampa pengenan dadi amal sing gedhe.
Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng putih-putih. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sugih blegedhe. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing di sepeda motor, utawa tanggam sing di mobil tepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bojo sampai kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing ngutangi 50.000 100.000. Ora usah ngenteni Menteri Kesehatan. Mulane dari Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu sing iso keteriman. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkait. Ini mulane iki sifat Sayyidina Ali seorang Amirul Mukminin, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ora ono napa? Kamu. Dan ngakoni fungsi sosial yang berjalan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka ya Rabbana lakal hamdu la ilaha illa anta. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram.